Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sore pemirsa, kembali berjumpa dengan channel Sahabat Al Arif Blora. Nah pemirsa, pada kesempatan sore hari ini kita berada di kawasan Pasar Jepon, Kabupaten Blora, Jawa Tengah. Iki arep takjak mampir kulineran ning gone warung tendo, ning gone warung cilik ning arep kawasan toko Anur, jenenge warung Pakso. Nah iki warunge ning pinggir jalan raya atau sebelah utaranya simpang 4. Dodolane kaya apa, menune kaya apa? Wah. Iki ayo disimak bareng-bareng. Nah, kaya ngene iki. Lho nuwun. Amit nggih, Bu. Nah, iki warunge iki. Dodolane akeh banget iki. Nah. Niki dodol napa mawon, Bu? Nggih, gorengan, Pak. Kopi. Niki nasi nggih. Nasi. Nek nasi ngeten iki pitenan, Mbak? 5.000an. Nasi sing dibungkus kertas ngene iki 5.000an. Daun 2.000an. Sing dibungkus godhong 2.000 nggih. Zaman saiki sing ana sego 2.000, Lur. Nah, iki anane mung ning gone Jepon iki, ning kawasan Pasar Jepon. Gorengane yo akeh. Nek gorengan mulai pitenan ngeten iki. Tempe tiga puluh ribu. Oh, telu rupiah lor. Tahu isi sewu, gandos sewu. Saya kepengen golek minuman anget-anget di wonten nggih, Mbak nggih. Kacang ijo, jahe, kopi, teh yono, iki walang goreng yono. Wis, pokoknya lengkap lor. Nenggone warung baso. Warung ini pun pinten tahun, Mbak? Sepuluh tahun. Sudah sekitar 10 tahun, Ge. Nah, iki konco-konco mungkin sing ning perantauan, terutama sing tinggal ning kawasan Pasar Jepon dan sekitarnya kangen suasana Jepon iki tak review ana kok ngene iki, Lur. Nah, suasana nostalgia ning warung Jepon. Mbah, ngopi, Mbah? Nggih. Oh, alah. Kacang ijo nggih wonten nggih, Mbak nggih. Nah, pokoke dhuwit 5.000 wis ngopi ning kene seger pokoke. Ngantek. Nggih, ngantek jam-jaman. Ya wis Lur, iki wis wektune maghrib, ngono dhisik iki sedikit kisah tentang kawasan Pasar Jepon. Nah, nek pengen tak review jane ya wake banget ya kulineran ning gone Jepon iki. Ning arep-arep kae ya bakul kuliner, karena memang Jepon ini terkenal kawasan kulinernya, terutama pada saat sore hari dan menjelang maghrib. Nah, ya wis mungkin konten kita tutup dulu sampai di sini. Terima kasih yang sudah menyimak. Tetap semangat. Salam sehat seger waras. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.